rasa warna-warna tumuruning jurang trapes kang ribandel bebundutan kasrimpet penjalin cacing wauto sangapeke kumrekut san saya sengkut tan bren ing pringgo boyo pati pati ambentusi sirno larut katempukan poncoworo kata itu lepas lampai lo sangat bagus alat dan permati kadiri akan sang jerpat poro pono kawan pergo barisan ngeroto dermo pating dengok opat kirat pating jarno kemarani Thank you.
Sedaya lere prapoto abang kawalakar mangwuh ing ungsuh amin kolawan anggro trutri ngomanap Natalah. Tatandala sastrasandala panduk pang permangandra wara yuyuna ya Gus. Rata satya tak takon sapa jeneng ndi omah sapa jeneng wong bagus. Buta sapa percikamu ngendi dangkam. Waduh babu. Takon durung semar nyak pratika jutung dongko separat. Pratika jenenge buta dongko papaning yaksa. Nadyan taku buta dudu buta berdua. Isih kawelane ratu muni saka negara Dwarawati. Abdi Gusti Prabu Yudha kala Kresna takon kang dadi jenengku Ditya kala Sangkirna janggiaranku. Balik sapa kang dadi kinasihmu Gus? Pamadyaning Pandhawa kekasihku Raden Permati. Permati Dananjaya, Dananjaya. Sumedya mlaku menyang ndi? Ngetutke kedheping nitra tindak ing suku krenteke ngati. Ora kena. Rajang barisane buta tu bali raker bacot. Ora ana gawar kenteng kang balek aklakuku. Sirah buta kang minangka pepalang. Tak sampar tak sandung rapting tak tigas gune. Babo, babar popo. Nyat langen ing kalang yana glara bandha muncar. Dina ner kekonang surem sorote tanpa padang kasor lan pacari. Raja Sinatriya. Kendito ya teni mang kadang ada mejer ana brayan kopat kapitul buntute ulah tatang tatang sabetnya berbatang kilang-kilang layonmu kuwi. Thank you.
Yoyun anu bro saut pedot lambung wah